ngelone bawa suwi to, Pak. Suwi. Lah ya piye iki? Nah, tanpa keris kok mung kaya suwi. Iya. Heeh. Ya, ya wangune iki dibawani. Iya iya, weh, ya. Ya. Iki saninding iki sapa iki? Semene bener iki saninding iki sapa iki? Nano. Sepira, Mbah? Oh lah ya, lali gendere ra digawa kok Lah, sanes lho, Mbah. Wah niku nyidam sari caping gunung. Iku mau selawatan. Oh. Nano. Saben bengi nyawa Hot. Nganggo jengleng. Ngono kok ora ngomong, ngono ku mbak teko ngomong. Ora usah ngomong wis retu dhewe. 6 yu. Kayak 6 yu. Nah. Iya. Yen memajang. Yen memajang. Heeh. Wong karo jenur kuning. Hot. Nek rak digedruk rumah saku ora banter. Ingetno kae lho yu. Nah. Sing ndi? Nek nuthuk ingetno kae. Nah. Sing ndi? Iki lho. Oh, mulai melorot tak. Kok iso mencolot langsung jeleng leng ngono lho. Kowe ora ngrasakno kene gandul lho. Ayo, Mbak Sicah. Weton. Haan. Anggur ora mencolot aja ditabohi. Hop. Trik. Iya. Kira rasane? Apa? Rewenyeng. Kayak gendolen ngono. Ayo. Pacita. Pacita. Bengi iki gene nek rawani obah. Kayak bengi iki rawani obah gene to. Anu kumat. Iki saat mamu melu to? Saat mame melu to. Ora wis tak ceples nang omah. Oh iya reti aku, urung kelebet banyu gendeng kok ya. Ya anggap aku iki apa kok sampe melu gendeng barang. Ayo. Panas. Oh. Panas udan panas. Ya wis karepmu waleng-walien ngono e. Aling. Dialingi apa, Mas? Dirapeti nek diijen wong. Caping gunung. Wes lagi. Lho, mie bakso mentune. Mie bakso apa mie ayam? Najan wadon sarta lanang. Entekno sisan, Mas. Mimi ya? Iya, kok tau beli.
inumane banyu Banyu kawat-kawat. Banyu kawa-kawa ya enak seger ya. Seger apa ora ana blas kok. Ya ngono gelem ta? Ayo he. Gelem ta nek ana? Ora. Ora. Ora nolak. Oh alah. Nah Iya. nggih. Suwi ya. Ayo. Tasih sesarengan kalian. Sri Kandi Laras campur sari. Mangga. Kadang syuting kopi. Ya selamat bertugas, matur nuwun. Monggo yang badhe beksa. Monggo kula aturin beksa lho, Pak. Monggo badhe. Ono ning jangono. Garapane cara ngene iki ya kepenak gua anteng. Lah nggih, sing penting mboten ngantuk nggih, Pak Dik. Mboten ngantuk ta? Yamene kok ngantuk ku piye to ki? Ya tak kira lek ngantuk kaya do muwen kabeh lho, Mas. Ngene iki ngematke. Oh, ngematke. Ujug-ujug ya karo merak-merem ngono kae. Ya kadang-kadang iki mak seliyer. Ayo bacotke ya. Syukur bisa. Ho ho.
samping gunung nyampleng dudu tenan. payung. Dasare dayane ya anyep-anyep piye rumah sak koyo angin Nggih. doang. Piye to Pakde? Kan mau umi iki pengen nyawer ta piye? Ayo, nika tim satuan keamanan sampun rawuh saking Polsek Bangsri Koramil Polsek Kembang Koramil Polsek Bangsri Koramil Bangsri. Nah, kene iki melu Bangsri kok iso bingung aku malah. Ayo baca ki syukur bisa nyawang. Syukur bisa Kandhane piye Pakde? Bar iki njaluk lagu apa? Sak haenan ngene iki wis jelas mediron trek. Gene. Bangun omah ta? Gak. Loh, kok lolos? Ayo. Syukur bisa. Ya, asik. Matur sembah nuwun Diajeng Trika kandhani sak capingan ngene iki wis tak karu-karuan.